Janganlah dibeli menyakiti hati dari kaca. Udah beli liuk bunyi liuk. Yo, po ya kabar arek mang sing gelut. Loh. Mi Darmi, Rini Omi. Mbak, apa mbak? Omi, mang wong-wong gelut. Sopo? Nek lare kudu wati ambek Nur. Cari anake seneng anake wati, malah diluwabrak. Rame-rame ku mau aku mau kate ndelok tapi anakku ada tak adusi. Mang Runo cek seru, aku mang melok misa-misa ya. Kate tuku uya iku mau bojoku ngenteni kate tak masakno. Walah ya wis lanjut engko ya. Yo. Yes, abang ditembak ambek Joko. Nah, terus, mau terima ngono ku? Iya dah, wong aku seneng. Kok iso kon arep ambek modelane Joko? Aku dicak nyeblak meneh. Waduh, kon gak watuk nyeblak terus ae. Angel di kono, Mang. Apa emang nyari? Nangis gara-gara Joko mbok goblayu. Terus iya apa? Terus arek emang curhat nang aku. Ya, apa Joko ndi? Ngono. Kok gak kira gelem ambek taburane Angel sing kok ngono. Wis bener ambek awakmu ae cocok. Lah iya sih. Melok nyeblak ambek Joko. Ndek ndi? Dek men biasane awak iku lho. Gah, melok nyeblak kono ambek Joko. Juh. Napo? Ayo melok oh. Gah. Pas Jum, tuku. Lapo, tuku apa? Aku iki masak. Tuku uya, Mak, tuku uya. Oh, niku tuku ya lalai wong nagih utang ae. Rene, iki dhewe aku tak masak. Nur, nyong. Apa kan aku? Jare awakmu mari gelut. Dan aku mau mari gelut mosok anakku kok dijablok sapa apa gak mangkel lah. Awakmu iku gelat-gelut ae. Ini mosok perbuyutanku aku ora trimo aku wis pancen aku tak gono dikak mentoro tak pontung ndas iku. Aku niku gelut-gelut ae. Yo saya melok aku ae aku masak akeh. Ya wis ayo. Iki wati. Mari anu wis. Napa kudu metu mbek anakku. Oh, aja metu sik tak kandhani. Kon mang disebarno ambek Darmi. Karo gelut mang. Aku gelem mang disebarno mbek Darmi. Endi kapan? Ku mang sik tas di kono. Nyancen ya. Nanti saiki arek. Mulai ku mang kebirit-birit ku diambek awakmu. Yo ya jelas wedi wedi telak antemi mbek aku. Mbek Darmi. Masak apa kon mi, Darmi? Masak iwak ta, makane om tak ngongkon rene. Rene pegel ambek iwati, cangkeme lho nylutak. No makane aku tukanan terus karo arek iku cangkem iku lho sing garakno. Ra kuat aku cangkeme. Cangkeme jan luamis man. Gak. Terus maring ini tak teri golek awake lek mlaku ning ngarepe omahe Wati ya, ambek cek ben ambune ning omahe areke. Ben pingin ya. Ala awalnya aku ngelayu. Kowe lho gak kira gelem ambek taburan sing kok ngono. Ya ayane aku. Yo nyamuk melet. Raimu kon gelem tak gono kaca sepiro ben kon iso ngoco. Lah iya, padahal ya aluyan konsel lepat Iya, arek. Kowe sok kepedian iki lho. Nah iya iku. Ya, Oh, aku. Diancu, biadab kan sapa iki? Kon arek loro, rini akan. Ayo kan. Kena Mbak Wati ambek anake iku. Ayo mlayu. Ambune sapa iki masak enak? Aduh, sun ya wis mbok kei lawe enak anak-anakku iki. Ya wis padha-padha kok lek gastiku ah. Aduh, ono Pak Sumine ndang mlayu. Oh, arek loro iku nggo panganan enak melayu ae. Oh, kon ancene muwet dit ancene rek. Aku ora kira njaluk rek.